Ora tresna suka ayo Pak Widato sisan aku pancen salah aku pancen luput aku ya mulih. Ayo nyanyi mana? Tak isi akeh. Mas cepet. Udah ya pono, ayo cepetan. Ayo ayo. Harap apa kek? Ora ngono lho. Ayo toh. Mboten pampun. Pun sijinah ki lho Mas. Luwe wis. Sing bener lah nyanyi ben diparingi. Urip ana kutha gedhe kowe tak tukoke apa wae nadyan sesideman mesti tak tukoke ora tresna jajan matur sembah nuwun Pak Haji luwe becik matenono timbang perpisahan penyokan sulistyo are wangi samudana marang kula warga
nuwun Pak Haji. Ya Allah Pak Haji iki jan. Ayo Mas Bogel habisin. Urip ana kutha gedhe kowe tak tukok email omah sak isine kowe apa-apa wae nadyan sesedeman mesti tak tukoke. Terima kasih sudah ya Mas Bogel. Sesuk aku kilap. Aku napa mboten sah? Iyo tanah merah bergoyang Pak Tolu. Podang kuning Mas. Monggo Bapak. Monggo Ibu. Sokawan ning omah wis ora krasani keluyuran anggoleki sing tak sayang mubeng-mubeng miter anggon goleki ora krasa esuk awan nganti bengi. Matur sembah ya kanyambahan. Liyang-liyang tak sawang aku sing nyanyi. Kekencangan tak saka kademen. Aku sing nyanyi karo ngoceh dheweke ngale enjokan. Monggo Mas Kalau Bogel. kae tak suwun mbok aja ngece Sing abu-abu budhe. Podang kuning Aku tak lungu. hukum seret ireng tak sawang tambah manis Pak Tolu iku bunga yen aku nyanding sirane Pak Tolu. Aku sing nyanyi. Yen si kondangan tutut ati kebranen remendeng atiku sansaya geter tak seranani suntikan mulut Ganti aku sing Aku nyanyi sing nyanyi. Pak Tolu. Moro Tresno Alkar. bersama alang-aling terfoto spesial Pak sing nyanyi Ya. asik. Oh iya. Matur nuwun. Sokawan ning omah wis ora krasa keluyuran anggoleki
aku nyanding sliramu. Ya sadik lah. Jangan tutup jos hati kapranan orang mandek hatiku sansaya terus laksanani sun pikat bulu tetendo. Papa matur sembah nuwun Ibu. Ini apa lagi lagunya? Yuk, Moro Trisno campur sari. Pak Tri yang punya Blitar. Oh. Mama Gendis. Ning ngendi konku goleki Sini Bunda, ayo goyang yuk. abote kepengin ketemu nadyan adoh tak parani mung nuruti karepe ati. Bareng saiki ketemu kowe teko ninggalake aku Mas Yono sing ninggalatiku lah tumetes melesi pipiku. Ayo Mama Gendis. Yen pancene ora tresno mbok yo kandha sing prasaja. Aja gawe kelati aku ora bakal gondeli. Aku nek kelingan lagu iki koyo zamane awake dhewe mbiyen nih. Ayo. Yo ben Thomas wong arep nyawer kok gak entuk iki lho. Gowo duit ayo. Aku kaget untung ora metu sembarang-sembarang lho Mas. Mamae galak men arep nyawer karo penyanyi kok. Weh. Dikira ki awake dhewe iki opo? Arep salaman sik Mas. Arep nyawer kok. Ya jenengan wis tuwek dadi kagetan ngono iki lho. Sini, kalau mau nyawer. Kasih dah. Sini sayang. Oh, Dedek. alah. Kaya ngene lelakonku yen tanpa kok dadak Mana di mana anak kambing saya. yen pancen ditinggalake gawe karo ati selawase. Duka bergoyang. Tidak apa-apa itu sudah banyak stoknya. Ayo kita bangun. Ayo Mas Mul. Digayang ke Mas Mul. Konku goleki
Praja. Oh lah kemayune masyaallah. Ojo gawe delok ati Mas Santo aku ora bakal kodeli. Tinteni ket mau kok yo tidak muncul-muncul jenengan. Kono tur ya sibuk kok Lah iya ta. Ngono kuwi kudu dipancing sik. Pengene awet dek mau pengen joget. Lah iya. Lagune apa, Mas? Kono Mas Santo ya dangdut. Langit mendung Kuto Ngawi. Oke, engko diaturke. Dalan bayi kuwi lho, Mas. Kok dalan bayi lho nih? Saruman kowe kan. Lah pripun? Oh dalan iki ya? Langit mendung Ngawi. Ya luput Mas. Dalan iki ngono. Oh, tak kira. Kaya ngene. Ayo Mas Bro. Gendong awane kasur. Yuk cowok, langit mendung Kuto Ngawi. Mas Brewok ini. Menak ta. Asik. Mas Santo. Bang Jen. Pak Parman. Ibu-ibu boleh joget monggo. Monggo, Mbak. Masih, ayo. Biyen nate tak lewati. Nalikane langit mendung Kuto Ngawi. Monggo yang punya Ngawi. Mas Santo. Iki hae, Mas. Lah musiknya nganggo sor kok ya. Iya iki wayahe kok. Arep disorne apa disorke? Milih sing ndi, Mas? Isor ae. Oh, isor. Mas arep ning kene apa ning kono? Ah, aja ngono to, Mas, tak ewangi apa piye? Kuwi juragan nih, anu Put. Iki juragan apa? Pangkalan metro kuwi lho. Hah? Jalan iki mentok duk kowe lho. Kene. Wah, pabrik gede banget. Wah, iki biasane piro metune? Iki lho sing duwe sapa? Jane yo kudune berapa persen kuwi? Pengusaha muda sukses ini. Ah. Ini warga Ngawi joget semua lho dalane anu judule Langit Mendung Kuto Ngawi. Yo. Nano. Hah? Rasa ayo Mas Pak Parman, Pak Gendong, awane kasur. Mas Yono Budi, yang punya Ngawi Mas Ben. Ayo Mas Ben. Mama Karisma.
nate tak lewati nalika langit mendung utok gawe ayo Mbak ayo ibu-ibu cantik apa Mbak Kani ayo bunda-bunda cantik tak ulami isih kaya ora ngrasa loh tumetes ana piti bos wayahe bos kadung anget kok sak pupune ya ayo Mas. ayo tarik wayahe arep Yo. sebelah kanan apa kiri Yang punya ngawi ki Mas Min barang Mas Yono ndi ki Mas ayo Mul mbak ya betok Yuk. sakit nano rasa Mama Karisma ayo Mas Bang Cai Berarti cek lanjut iki. Lanjut ayo, leboke. Rasa Monggo Pak, tarik Pak. Pak modern. Matur sembah
Langsung ya. Yoi, lebokke. Monggo, Pak. Monggo, Pak. Rasa. Rasa. Ayo, Bosku. Bang Cek, Mas Santo, Mas Semin. Panelnya 32 ampere. Mas Wakit, senyum Mas Wakit, senyum Mas. Yo karepmu ora beda yo karepmu iki wis jam piro ora bali yo karepmu Aku ran jaluk ning pancen Mas Wakit ki emang ya Allah terbaik Mas. Yo patut. Cek piro. padahal Yo patut. arep pajak mobil cek kurang 300. Golek
Ya Allah. Lanjut ke Mas. Nano. Aja semalang wong Bablas ke GWL to, garwane wong liya. Mas Hengki dipindah sak pupuh Telingsingan. Senyum to Mas. Ras itu semangat to, GWL. Mas. Telingsingan. Senengane telingsingan kok ya. Ora situ GWL. Ora. Kok kamu kayak lagi banyak beban toh, Mas? Apa yang dirasa toh? Tenang. Anak Mbah Wakit sunat. Aja sama. Coketnya Indonesia. Mas Wakit. Golane Keragil. Esti Triwaryanti. Selamat ulang tahun. Jarene kok wis mangkat lunga sakno dienteni kaya-kaya jarene kok wis tekan kono Tangan di atas semuanya. bareng sampun pepanggihan katane Asoy. Wis kelar to, Mas. Lakon. Wong wis kelar. Aku jane wis krasa, Mas. Wassalamualaikum.